Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan takunu lana indallahi dzukhra. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alladhi waladatuhu ummuhu sajidan hamidan syakira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi salatan wa salaman katsira. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul kurama wa masyayikhanal a'izza ujuk wadhan yang salibun para alim, para ulama, para sesepuh lan bini sepuh, para kiai, para ibu nyai, ustaz, ustazah, guru-guru ngaji ingkang kula mulyakaken, nabil khusus pengasuh musola al-iksani panjenenganipun Bapak Kiai Haji Thohir, Mbah Haji Thohir sak keluarga ingkang kula hormati, para bapak, para sederek jamaah pengaosan musola al-iksani, pengaosan rutin malam Rabu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngawali ing pematur, monggo kula lan panjenengan sedaya sarang-sarang muji syukur wonten kersa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah dalu punika atas izinipun Gusti Allah kula kalih panjenengan sedaya tinadir saged kepal sareng wonten ing musala al-Ihsani kanthi kawontenan sehat wal afiat. Alhamdulillah tasih dipun paringi panjang umur, tasih diparingi sehat wal afiat, mandar mugi diparingi barokah umur, barokah rezeki, barokah ibadah, barokah putra wayah, barokah fiddini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Khususipun kula panjenengan ingkang sampun diparingi nikmatipun Gusti Allah ingkang boten saged kula jenengan itung nggih, mulai tangi turu sampai badhe tilem malih niki jelas kula panjenengan sedaya boten saged nggih. Itu utaminipun kula jenengan diparingi nikmat iman lan Islam, diparingi Islam lan iman, iman teng Gusti Allah dere agami ingkang leres mungguipun Gusti Allah, agami ingkang dibeto Kanjeng Nabi Muhammad punika ad-dinul Islam. Mugi-mugi iman Islam kula panjenengan ingkang sampun tumancep wonten ing manah mestu bakal kabeto kantos kula panjenengan paripurna nglampahi gesang wonten ing donya sedaya bakal pikantuk gelar husnul khotimah. Allahumma nggih, khususipun dhateng para masyarakat mriki terutama ibu-ibu. Ibu nggih. Dadi dalu wonten sami kalih biasanipun nggih, jamaah tambah kathah ya sampai ngedene tarub sampai ke kembang dua undang son. Ini memang acaranya spesial nih punika memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedekah panjenengan ya lak ya padha dijaluki sedekah antum nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sedekah panjenengan ditampi kali Gusti
Allah. Kalau mungkin balik ke Tasik teng pondok, aku ngaji Al Berzanji. Aku wonten dawuh, wonten dawuh guru, wonten dawuh yai. Buka-buka kitab Al Berzanji niku tahun ini niku 2003. Jadi sekitar 20 tahun yang lalu niku pun nate nulis dari Kanjeng Nabi niku. Man anfaqo dirhaman fi maulidin nabi faka'an nama anfaqo zahaban min uhudin fi sabi lillah. Ini lho mau yaisian ketika itu. Sopo kok sedekah sak dirham kanggo mulyakno dina kelahiran Kanjeng Nabi, mongko sak dirhame wong iku dijoli podo karo dene sedekah emas. Sedekah emas. Kayak ngotone iku ora sak gram ora gram, sak gunung Uhud bisa bililah krono ngeluraken agama ni Gusti Allah. Imanan mugi sedekah kula panjenengan niki nggih selain dados tolak balak kaki kula panjenengan sedaya dipunaturaken dhateng ahli kubur kula panjenengan ismanan mugi kaitung kaya dene wong sedekah emas sak gunung Uhud liilahi kalimatillah. Allahumma shollu ala nabi Muhammad shalawat ma'a salam Allah. Aku tetap selalu kalimahkan dan baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi panutan umat ingkang kita tresnani, ingkang kita wanti-wanti diarep-arep syafaat Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya bakal pikantuk syafaat saking Allah dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, selawatan riyin nggih. Nah, iki terus saya bubu mau. Lah iki lek ngenteni iki wis pirangane wulan iki to. Ngenteni acara iki lho pirangane wulan iki. Petang wulan kok yo bibune sing apa iki to. Monggo selawat saran-saran nggih. Saran-saran selawat nggih. Bila perlu tangane diangkat nyuwun syafaat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika wa ana ghiyasu man aktsara sholata alayya. Ingsun Kanjeng Nabi tukang nulungi syafaat, tukang nulungi wong-wong sing akeh oleh maca selawat marang ingsun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya angsal pitulungan saking ngarsa dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khair bihimi huwal habib kulladhi turja syafa'atuhu likul lihaulim minal ahwab limuqtahimi Nabi Putra Abdullah Nabi Allah Muhammad Nabi kekasih Allah Nabi Allah Muhammad. Angkat raya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairin khalqi kulli imi huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwalimu ketahimi manusia idolaku Muhammad manusia yang ku rindu Muhammad maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib kullani turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqta ibi manusia yang ku cinta Muhammad manusia yang ku puja Nabi Allah Muhammad sing banter maulaya sholli wa sallim da'i
iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu limminan ahwali muqtahimi tapi pemimpin Nabi pemberi syafaat Nabi Allah Muhammad Maulaya Salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu masuk bu ya, iya bu masuk bu. Nah, lumayan kena kita bohongan. Nah, terus Budi lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, sopor ibu, para sederek sedaya kang kula hormati, ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Terus kula kali panjenengan niku kudu kata syukuri teng Gusti Allah. Soale napa Pak? Mulane kula kali panjenengan niku dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad niku kudu bangga. Kudu seneng, kudu bangga mergo Kanjeng Nabi Muhammad niku nabi sing terakhir boten enten malih sak sampune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makane nek ana wong suatu saat iki kok ngaku-ngaku dadi nabi, nggih. Ngaku-ngaku dadi nabi aja dipercaya iku ngono nabi palsu. Mergo mari Kanjeng Nabi niku mboten enten nabi malih. Bu. Pak opo yo enek to Pak wong ngaku dadi nabi. Jenengan. Aja kok nabi ana wong iku ngaku dadi malaikat Jibril sampe. Niki lha wis wisan to, gitu. Emilia Eden. Itu uang itu ngaku jadi malaikat Jibril. Akhirnya konangan polisi dicekel di penjara, neng juru penjara dipakani jangan kangkung. Mamalia, apa yang ada lakukan di penjara? Ternyata mamalia mencret. Neng juru penjara itu mencret. Ono kok malaikat mencret. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong Musailamah niku ngaku dadi nabi. Cek jamane Kanjeng Nabi ku ana wong ngaku nabi. Sapa iku arane Musailamah? Teng Khalasah niku wae tenduru yakin. Gitu. Musailamah niku ngaku dadi nabi. Akhire Musailamah niku mendapat gelar julukan Al-Kadzab. Musailamah adalah pembohong. Makanya Nabi Muhammad itu nabi sing terakhir. Ke Nabi Muhammad niku nabi sing iso maringi syafaat teng kula panjenengan sedaya. Makane niku kudu yakin. Kudu ya, yakin, kudu percaya. Jadi kudu senang, kudu bangga. Ibu ya, kudu bangga. Jadi umat Kanjeng Nabi kudu senang, kudu bangga. Ojo kaken sam, ojo kaken sam, samba. Jadi umat Kanjeng Nabi sam, buat. Ono perkara sidik, sambat. Ono masalah sidik, sambat. Ono apa sidik, sambat. Sama kali kula jadi umat Kanjeng Nabi ijen duwe Gusti Allah. Ojo kaken sam. Sambat, gitu. Nggih, betul. Iman Islami dijogo, iman Islami direksa, derek tetep manut perintahe Gusti Allah, tetep derek dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kane setiap bulan Maulid niku, Bu. Nggih, setiap bulan Maulid niku pinegak lali, ya, padha memperingati Maulid Nabi. Nek daerah kene iki, Pak, ya sendok-sendokan ini biasa elek tanggal rolas arah-arah andok sedakoan dok nah, terus tuku buah macam-macam ini pun ada tiang mriki nggih memang siji desa mawa cara Pak cara tiang Bojonegoro nggih tapi wis namung asrokolan biasa selawatan
Boten enten ndok-ndokan ngene iki. Siji desa mawa cara bar selawatan wis mangan bareng ngono ya wis. Seje maneh nek daerah Jember, Uluan, Ambulu niku nek Maulid Nabi gak ono ndok ngene iki, Pak. Enake apa? Buah. Jadi umpama nek panggung lho, iki umpama iki panggung ya. Jadi ning dhuwur panggung iki sine buah tok, Pak. Wabeh buah niku dituwata nek wit gedang sampai dhuwur, pirang wit ngono. Lah iku lek bar pengajian, wis biyung ngene serebutan ngono kae. Neng dhuwur ngene iki, ya ta? Ini aku lihat di daerah Ambulu, Uluan itu beda mana ini daerah Wongsorejo kalau ini malah kita di Wongsorejo ini mungkin dengan dari nanti mereka enten kampung niku namanya kampung Bongkoran Wongsorejo Pasar Rojo ini ngiri terus melebu di tengah ororo ini ororo masar ororo ya maksudnya itu jati terus alas-alas ini uang teng mriko niku omahe ku ngeblok-ngeblok sak blok wong loro, ku 100 meter neh wong telu, mah telu, ku 50 meter neh wong papat. Ngono ku. Masyaallah ketek sumber niku ono ki jerune 150 meter lagi nemu banyu. 150. Aku nyeken. Iki mlebu rono ki lho, sampean takoni niku. Mobil iki sampe bleketek. Tekonggo niku neng masjid itu masjid At-Taubah bu ya Allah neng konsor jual gitu buang koran pengajian Maulid Nabi tiga taruh gini gini tapi saat gawane taruh niku diguantungi janganan janganan lombok terong bawang brambang kacang bambuas pokoknya komplit uniknya orang kok gur janganan itu sak perabot dapur ini komplit yes gulane ceduk panci parut apa saringan wis komplit dadi wong ape lungguh ndak delok dhuure iki kok panci iki tak gasak iki lho ya ape lungguh iki delok gone Pak katanya jare iki dhuure iki isine ya sotel opo iki entong sendok itu sak dua wae iki kuwebe iki badhe diwane iki biyung alas rebutan saking senenge mergo Kanjeng Nabi lahir alhamdulillah nggih. Ya sesuk kapan-kapan teng masjid digandule ana panci soblok niku ya Pak Wahab. Piye masuk ora iki? Janganan ora apa-apa kowe. Dadi bar mulutane sesuk jek iso jangan naik ngono. Ya piye masuk yo. Ah kakek ndok ki malah blengger ya. Kakek ndok tapi ya ora apa-apa wong jenenge soda, soda. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini bar ujian ki cacing cilik ndok, ujian ning langgar masjid iki kan ngiling-ngiling ke bineling Kanjeng Nabi malih itu Gusti Kanjeng Nabi lahiri ono ing Mekah dinone Isnen rolas maulud tahun gajah ingkang romone asmane Sayyid ingkang ibune asmane Siti Allahumma sholli ala Muhammad. Ciri-ciri pujian di masjid di langgar ke benora lali nek setiap bulan Rabiul Awal dulu enten nabi yang dilahirkan sing dadi panutane umat tukang nyelametne umat donya tekan akhirat yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek puji-pujian ya saiki wis ganti zamane Pak. Ya cangku-cangku kadang selawatan, hadruan, kadang nyetel selawatan teng masjid, teng musala. Ya ana tembung sing ngilingno Kanjeng Nabi. Apa kaya rohatil atyaru tasdur filayalil maulidi wabari unnuri yabdu imani ahmadin wabari kunnuri yabdu filayalil maulidi filayalil maulidi. Nah terus berni sair Abdullah nama ayahnya Aminah, ibundanya Abdul Muthalib, kakeknya Abu Thalib, pamannya gitu. Masa terus sih, lakukan jenengan nih lo. Gini gue tenggine artis ada nih gue di diiling no, cewek kalah.
Lali Kanjeng Nabi Muhammad iku wong lanan, wong merdeka, anak putu adab. Romone Kanjeng Nabi ya iku Sayyid Abdullah. Ibune Kanjeng Nabi iku Nyai Siti Aminah. Kiyaine Kanjeng Nabi Muhammad iku Kiai Abdul Muthalib. Buyute Kanjeng Nabi Muhammad iku Kiai Hasyim. Canggai Kanjeng Nabi Muhammad iku Kiai Abdul Manaf. Niku jen ora lali, ibu ge? Ben ora lali, mergo wong ki lek wis lali Kanjeng Nabi wak, berarti wis lali selawat. Lah wong ki lek wis lali selawat pak, bahaya. Bahaya. Wong kok lali ora maca selawat, bahaya. Kanjeng Nabi ngendika, "Man nasiya sholata, man nasiya sholata alayya faqad akhta'a tariqal jannah." Sapa wae kok lali maca selawat, tenan luput sampeyan iku arep gelem swarga niku angel. Hei. Dadi wong kok lali maca selawat berarti luput dalane swarga. Wong pake selawate berarti insyaallah oleh munggah swarga niki digampilne, digampangne kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Nggih, makane cekak lali ditembungne, disairne. Lah niki saire kanca-kanca yes, dari sini sing rada anyar gitu. Kipas becek ngono ki ndelok, cacahi lagune apa to? Lagune iki. Yuk digarap bareng-bareng Al Antik lagune Taman Jumruk. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Munir
sertikannya mulia. Kau bunga hati makhluk ini bumi. Kau suka-suka kape do pingin ngumati. Masuk be, lumayan kita kena gitombongan. Ini tak tuh nih ruonor loh, biar lek cocok lek cocok. Oh pancing ngaji zaman akhir, ngaji zaman akhir ni, eh kena selingan lagi. Oh ditinggal balik bang. Orang ngantuk, yuk yunggur pengin mulai genutok. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi yes. Mugi-mugi wonten barokah ya. Nek ngaji niku seneng ya. Engko tembange Mbah Sinten kali jagone nang lir ilir tandure wis sumilir ta icur yo royo tak sanggo kemanten anyar. Eh wong kemanten anyar kan padha karo jeneng wong seneng sing nglakoni perkara apik. Gitu. Wong ngaji ngene iki kudu seneng atine, wong ibadah kudu seneng atine. Dadi wong kuwi seneng atine insyaallah kaya dene senenge pengantin anyar nglakoni perintah Gusti Allah. Nggih lho maknane lho api cobi to di angin-angin. Wong iki ya ning gawe ya rada angel iki. Gatuk-gatuke ya rada angel. Cahya ning bulan kalapadange wedono. Nalika Nabi lahir iku Pak. Kanjeng Nabi lahir Pak ing waktu subuh kok padange rembulan. Kanjeng Nabi lahir iku padange rembulan sirep kalah karo wedonone padange wajah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi angin kang teko gemuruh ing ngaras kono. Nabi Muhammad lahir Pak, kewabe seneng, malaikat seneng, hayawan kabeh padha seneng. Nggih. Ngarasi gusan mugi horeg, horeg kok seneng. Greg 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 greg. Kabeh padha maca tasbih, maca tahlil, maca tahmid. Nggih mboten? Terbukti jenengan niku nek maca tiban fa tanzal arsyu darabau wasti basyara. وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وتجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد ولا إله إلا الله Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Walam tazal ummuhu taro anwa'an min fakrihi wa fadli ila nihayati tamami hamli. Falamma ashtakta biyattalku bi'ilni rabbil khalqu wa du'atil habiba sallallahu alaihi wa sallama sajidan hamidan syakiran syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami.
mahalul qiyam. Ngatur ge, selawat ge. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. Asyraqal badru alayna fahtafat minhul budur حسنين ما رأينا قط يا وجه السرور. الله يا سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. الله يا سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات. مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا حسين مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد حسين. الله مرحبا مرحبا ما رأى وجهك يا سعد مرحبا مرحبا يا كريم الوالدين. الله مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. اللهم صل على محمد. Mohon inarak maling. Es kecum-kecum, linu, keringgingen, encok, boyok. Baru guys salawat muka-muka waras kabeh. Ya, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya, sakit terus sakit bu. Sakit terus apa pak? Monggo, ini bu darahnya di dahar tembri itu botol nopo nopo kak. Makanya monggo, ayai monggo saya. Gumbulo ya rawopo, mumpung luwe. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi maulid Nabi ini tidak hanya peringatan tiap tahunnya saja. Jadi momen maulid Nabi ini ya, momen yang kulo jenengan niku meningkatkan kembali rasa mahabbah tresnane gandrunge welase demene kulo jenengan dateng Kanjeng Nabi. Ya, bermulutan itu ya
tambah seneng solawate, tambah akeh solawate. Apa maneh sing dicipno kulo jenengan iki lho, Bu. Bu. Arek kandhane ngamal sing endi lho? Sing digawe bancik munggah swarga iki sing endi lho? Wong salat nggih arang-arang. Umpama kerep ya durung tentu khusyuk. Salat ya arang-arang to, Pak? Ha iya. Sedina nggur ping 5. Dari zuhur leren, suwi pirang jam salat meh asar. Wong durung tentu salate kok jenenge ku apik. Terus sedekah ya ini pas duit tok, gelem kadang dipaksa. Nggih, maca Quran, apa nek maca Quran? Pripat iki lek dijak maca Quran, hey, 10 menit iki wis diucek ae wis. Leles, ora betah. Ben betahan delok sinetron. Yo ya. Hoi. Nah, kurang ngomong ni wong sapa-sapa kok. Aku ngomongne aku dhewe kok. Karo wong kulon. Wong kecamatan S. Osrono. Pokoke S. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo selawat sing kata iki meneng-meneng ya. Nyekel tasbih ya sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Ki belajar. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Kene gak galau. Ora bingung, ora galau. Luwih apik atine diiseni selawat. Man aktsara sholata alayya fi hayatihi amara Allahu jami'a makhluqatihi an yastaghfirunahu ba'dal mauti. Sopo wae wonge nalika tentunya kok seneng maca sholat. Wah, seneng maca sholat. Ya apa-apa iki lho, sholawat. Lah senenge Kanjeng Nabi. Wong nek kadung semen iki kan ya nyebut wong sing disenengi to. Ibu nggih. Priyamu wae asmane Kanjeng Nabi sing disebut. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina. Wah, ya apa-apa asmane Kanjeng Nabi sing disebut, Bu. Wong iku besok nek wis mati, Gusti Allah perintah ning kabeh makhluke supaya njaluk ning sepura wong kuwi. Wong kuwi sapa, Pak? Wong sing nalika teng donya seneng maca selawat teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing seneng maca selawat dosane disepura kali Gusti Allah. Pak, lha aku mendino istighfar, Pak. Praya sapi to, Pak. Sae. Ya karena tundak rambo-rambo. Manuman duwes to, cukup ati. Iku lek ora uman ku iki ngono ya. Didudut ae ra apa-apa. Wong ado sik ndredumen sik. Ojo ratani dhisik kok, Bu. Lek ora ado wis rata kok. Doki lagi bapak-bapak. Bapak-bapak keri-keri ra wong. Yo Pak Kali ku waduh ya ben ya teko keri uman duk ya ra apa-apa. Ora anake ra uman duk ra apa-apa kuwi dok dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya terus dia mandek lho Pak ya. Lanjut. Dadi wong sing seneng maca istighfar nggih dosane disepuro karo Gusti Allah. Tapi maca selawat ya padha wae disepuro kali Gusti Allah. Malah kadang-kadang niku Bu, wong sing maca istighfar, istighfar iki jek perlu diistighfari maneh. Bu. Lah ya apa wong lambe niku astagfirullah. Hal azim astagfirullah hal azim pikirane melayang rono-rono ya angen-angene iki lho atine iki ya kadang ya urung cocok karo ora bareng karo lisane lisane istighfar istighosah astagfirullah hal azim astagfirullah hal azim yo sesuk yasina nang di yo astagfirullah hal azim gune yo anu ana alah kuwi kuwi nek ini mesti ngoni guru soto astagfirullah hal azim kate yudin nani gila ngoni soto ki iwai tipis astagfirullah hal azim masa ayo ayo ku ya kawang mau wali astagfirullah padahal lagi nih istighfar hui ada yang ngerti gue hehehe enten mawon enek kok wong ya teko kok teko gue ya oh nyata kok ya Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau jenengan iki lek seneng maca selawat dosan disepuro kali Gusti Allah, angsal rahmati Gusti Allah, tur selawat niku benjing sing saged dados napa? Dados cara wong ngono, yen namung selawat niku sing diarep-arep njagani ibadah ya awake dhewe ibadah ya gotang-gotang, bolong-bolong, ibarat klambi niku suwek-suwek, ya toh bolong-bolong. Lah ditambal kelawan syafaat niku, kula jenengan insyaallah benjing saged gaduh suwar gadulang suar suarga. Makanya nek wong seneng maca Al-Qur'an karo seneng maca selawat iki pun pas Pak.
Al-Qur'an iku iso nyafaati wong sing maca Al-Qur'an, maca selawat niku Kanjeng Nabi sing jaminane bakal maringi syafaat. Bu. Kula nate ngaos teng kitab Jawa ing Bukhari, iki umat Kanjeng Nabi niku aja kok umat Kanjeng Nabi, umat mulai jaman Nabi Adam niku wae sampai terakhir niku benjing niku njaluk tulung teng Nabi niki kiambak-kiambak. Umat Nabi Adam doyong-doyong rombongan tekon Nabi Adam. Ya Adam, anta abunnas ifa'lana. Badam, jenengan iku bapake menungso. Awal manungso urip dititahin iku jenengan. Ispa'lana, jenengan paringono syafaat tengkulolan umat-umat niki. Napa jawabin Nabi Adam? Lastuhunakum syafa'ah. Umat, sukurane sing akeh. Aku gak iso maringi syafa'ah ning awakmu. Aku biyen tau nglakoni salah, tau nglakoni dosa. Nabi Adam, bu. Itu Isa, itu Musa, huwa kalimullah. Teko sira nang Nabi Musa. Nabi Musa niki kan didhawuhi Gusti Allah. Umat niki padha rombongan marang nang Nabi Musa. Musa, anta nabiyullah, kalimullah. Panjenengan nabi sing didhawuhi Gusti Allah. Isfa lana ya Musa. Jenengan paringono syafaat dhateng kita Nabi Musa. Napa jawab Nabi Musa? Padha lastuhunakum syafa'ah umat. Aku gak iso maringi syafaat nang awakmu kabeh. Nggih, itu Ibrahim wa khalilullah. Teko sira Nabi Ibrahim. Krana Nabi Ibrahim niku kasih Gusti Allah. Gusti Allah, napa jawab Ibrahim padha lastuhunakum syafa'ah umat sepurane aku gak iso maringi syafaat nang awakmu kabeh. Gitu. Itu Isa wa ruhullah. Teko sira nang Nabi Isa. Mergo Nabi Isa niku ruhi Gusti Allah. Nabi sajawi podo umat pastu nakum safa teko siro itu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa farallahu ma taqaddam min dambi wa ma ta'akhir teko siro Nabi Muhammad dusane Kanjeng Nabi sing wis dilakoni dusane Kanjeng Nabi sing arep dilakoni wis oleh jaminan ampunan teko Gusti Allah. Kanjeng Nabi akhirnya Kanjeng Nabi sing iso maringi syafaat alhamdulillah. Awak dhewe iki dipikir tenanan nek karo Kanjeng Nabi. Bu. Kanjeng Nabi iki lho, badhe sedo. Wis sing dipikir iki ora kok bojone, napa keluargane, anak putune. Mboten. Kanjeng Nabi sing dipikir lho sapa? Umati, umat ingsun. Gusti, nek kula sedo, terus umat kula pripun? Nah. Sampeno nang kasihku Muhammad, umat-umat liyane gak iso munggah swarga. Nek kabeh umat Kanjeng Nabi durung munggah swarga. Alhamdulillah. Hai perjuangan Kanjeng Nabi sakira to niku. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Makane wong sing lali maca selawat berarti lali ning dalane swarga. Lanjut. Lanjut. Nek pengin munggah swarga akeh ana maca selawat. Bila ingin berjumpa Nabi di dalam surga, senangkan dulu hatinya dengan selawat. Masuk. Bila ingin selamat nanti hari kiamat, minta pertolongan pada Nabi Muhammad. Yuk, tabuhai al antik lagune ikan dalam kolam ben ora ngantuk. Allahumma salli ala Muhammad. Jangan ragu-ragu, jangan tunggu waktu, istiqomahlah bersolawat kepadanya. Jangan malu-malu karena dosamu. Rasulullah sangat mencintai umatnya. Solawat Muhammadin
Ya Rabbi salli salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Masuk yuk. Ini lumayan kena iki tombo kan. Kita gak ada sing nyawer lho. Gak ada sing pengen nyawer to lho. Nyawer-nyawer sumping godang goreng ya. Ya alhamdulillah iki mabengi oleh saweran teko. Ini emor gitu langsung luraya plek-plek-plek alhamdulillah. Berarti kan dicocok wis muga-muga enten barokah. Lanjut. Lanjut apa terus? Pun apa terus? Iku sampai jam pira, Bu? Jam 11 kuat gitu ya. Ya sedih itu ngaji lagi semua ini malah hilang pelitas ini malah hilang kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi wis bare Maulid Nabi, yuk oleh maca selawat sing akeh nggih. Lah meloro napa? Yes, padha-padha dandani awak, ngoreksi diri, dandani hati. Dandani hati niku penting. Soalnya wong zaman akhir niku semakin sedikit orang-orang yang mau ngopeni hati. Mulai siti wong sing gelem open-open hati. Atine reget, atine rusak, atine kotor, atine tidak berfungsi. Oga diopeni. Nek omah sing reget, bedine disaponi. Gitu? Nek kak sandangan sing reget, bedine diombahi. Tapi nek ati reget, gak gelem ngopeni. Ati reget piye to, Pak? Ati ku ya apa kena apa? Ati niku kadang reget dewe. Regete ati niku napa? Dikai maksiat, dikai dosa, dikrasane uang, niku iso reget. Bakal dosa lakune maksiat niku ana setitik noda sing manggon nggone ati. Saiki ade nglakoni dosa, ati ketitik siji, tik, satu titik noda hitam. Sesuk nglakoni dosa maneh, tik, noda hitam dua. Kok bener lakoni tik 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 tik. Titik ati tik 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 semakin melakukan maksiat, semakin melakukan dosa, semakin hitam, tambah ireng tambah ireng. Iki lek wis atine wis ireng, angel, tuturane angel. Bu. Tuturane angel. Ya dituruti angel. Lek sampean gak gelem salat ya padha lek. Lah nyapa to? Ayo sampean wis duwek omahe nang langgar, nang masjid ora yo kagem salat. Kok yo salat-salat kono. Iki jawab ya pawenak. Lah nyapa? Wong pangeran sing gawe aku e, aku ora salat meneng ae kok. Pangerane lho, Gusti Allah lho sing gawe aku. Aku ora salat Gusti Allah meneng ae kok. Lah kowe iki sapa? Aku ora salat kok nyangkem. Lho ya, bacaan apa piye ya? Ngono barang ya. Woi. Angel. Dituruni kula angel. Makane wong gelem
seminggu suwi sampai suwi petang musim dino kok gak kru ngaji gak kru pitutur atine a atine a atos lemes atine atos wangkot Jawa lu Jawa ini mau wangkot tuturane angel lalu jujur yes gak gelem nerima pitutur makanya kru jenengan bu nek mulutan itu ke kembang dok kok dicepno neng buat gedang lah ngapa tuh pak kok dicepno neng buat gedang kok rada dicepno nang glugu glugu ya atas pak nah iya orang dicepno nang glugu mulutan masjid lor masjid kulon masjid kidul masjid etan yang ngenti ya ada arah-arahan dok kok dicepno ke gedang mergo gedang kuih empuk gedang cili empuk gedang tuwe empuk nopo mana gedang deboke deboke kosok tambah empuk wuih kecenom mungkin cerah tuh atas bu mungkin gedang itu tetap empuk sampai sudut tambah empuk wong ini saya kok debok gitu cenom di sudut ilmu gelem sudut nasihat gelem di sudut pitutur gelem orang kok wangkot tuturannya angel wuih tuturannya angel mereka tuturannya angel kenapa gedang gedang ini cenom yuk dangak ucue papai ijo pupusnya dangak sampai tau roh tuh pupusnya gedang dingklok no. Wuih orang tahu lo, izin nama ini pupusnya gedang indah gak? Ini tambah cuek, tambah tinggul, tambah tinggul, tambah sebelah, tambah api, tambah tawaduk. Oh, dono to hati, dono to ibadah, dono to akhlak. Alhamdulillah, oke, akhlak kudu sing api. Kaji Nabi ini tujuannya apa? Meneladani akhlak Rasulullah. Kaji Nabi akhlaknya ya apa? Monggo, lu jenengan tiru. Malah Nabi lah ini netepi akhlak nih, oke ya? Oke, buatan bu. Sedati wong wedok manuto nang wong lanang itu sedati anak nuruto nang wong tuwa sing duwe tangga apio karo tangga niku akhlak ya Kanjeng Nabi kok sing rukun sing guyub saling menyapa niku Kanjeng Nabi bu Allahumma sholli ala Muhammad Kanjeng Nabi niku seneng nutupi orang lain aibe wong liya niku monggo ditutupi aja dieler-eler bu Kanjeng Nabi niku lak nate angsal kiriman hadiah. Diparingi hadiah kurma sak cara waji sak mangkok. Enten daya medhe teng dalem Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh jenengan Kang, monggo winara. Nggih Kanjeng Nabi. Anu Kanjeng Nabi, kula utusan saking anu mriku ngaturaken sedekah kangge jenengan. Kanjeng Nabi diparingi kurma ku. Jenengan kersa ngendi Kanjeng Nabi? Tadi iya. Arab ya gini tak jajale Kanjeng Nabi niku dahar kurma setunggal Kanjeng Nabi mesem Kanjeng Nabi guyu ditedho malih setunggal Kanjeng Nabi mesem matur dahar kurma setunggal mesem matur dahar kurma setunggal Kanjeng Nabi mesem sampai sahabat liyane niku napa kok Kanjeng Nabi dikaya dia kok gak dudum biasanya disukani uang nopal itu dinyarek-rek mainan ini Kanjeng Nabi untuk kurma itu diimplok istilahnya didahar di hamba orang didung yang sahabat mantun-mantun itu Kanjeng Nabi Alhamdulillah suun ya Kang, ngaturun ya Kang gimana Kanjeng Nabi aku lakuin pamit gimana nanti Kang suun, gue barokan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mulai pak, mau saya ingin kurma ini Kanjeng Nabi mulai akhirnya sahabat tangan Kanjeng Nabi dalam sahabat Kanjeng Nabi ingin nopo tuh mau diparingi kurma itu kok mboten bagi-bagi kok didahar tiambak katanya jenengan itu matun dahar kurma setunggal mesem guyu matun udah kurma setunggal mesem guyu nopo Kanjeng Nabi sahabat saya mengerti nopo Kanjeng Nabi kurma sing diwe wong kuwi mau rasane kawet duk kecut rasane ke rasane ke ayo kena, Kanjeng Nabi purun kurma ya karene, didar sampai telah sih Kanjeng Nabi magi kecut itu didar kan Kanjeng Nabi uangnya seneng hati ini masem guyu mulai lu, lah kok kecut jenengan telah saken buatan bagi-bagi kurma kecut itu telah kena sampean sampean kabe jelas alok kurma dapur ini kaya ini diwene Kanjeng Nabi mesti jenengan waktu ini sahabat-sahabat ini kaya sampai telah Kanjeng Nabi kok jenengan dibuatan matur kan wong iki kesel-kesel rene awan-awan beduk-beduk panas-panas ngedere kurma senajan kecut Kang tak pangan wong iki seneng ati atine bu hei bayangno awak dhewe kejangan tanggone
Dikai apa karo tanggane sing rada piye. Yo, apa arep blendran? Eh, blendran kok yo diweh nang tanggane. Dek dhewe ora duwe yen kon kemplok tanggane. Wih. Enten wae to ngoten. Dikuwi iki mbok yo nurut, manut, alhamdulillah. Suwun yo yo. Wis to, mbok teko omah iki mbok entel mbok guak lho ibarat. Nyenengno tangga. Nyenengno tangga. Piye yo? Dong apa ora yo? Hei yo, ngono kuwi lakonane angel. Lakonane angel. Apa nek kejentok apa? Hei yo yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Makane akhlake sing apik, karo sapa? Apik. Yen nek iso iki yo, dadi wong yo sing ngesem, sing guyu, sing sumeh, sing ajar, sing sareh. Iku ngadepi model kaya apa? Ngadepi tangga, ngadepi masyarakat, ngadepi problem, ngadepi masalah. Ayo berusaha untuk tetap tersenyum krono kanjeng Nabi niku terbukti dalam Al-Barzanji dipun terangaken karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhahakan basama kanjeng Nabi niku wong seneng mesem seneng guyu alhamdulillah duwite akeh alhamdulillah pas nanti duit ya alhamdulillah randi utang alhamdulillah utangnya akeh alhamdulillah ranek becean alhamdulillah becean numpuk papat alhamdulillah kulinak nongi randi duit randi duit guyang guyu randi duit merengut kayak kaya modulnya kaya apa wih lanjut lanjut ngaji itu ini kiyangel lera disampai karo guyon alah tinggal balik tenang kuy tenang iya betul nyampe nang perkara iki angel abot mengene iku diono guyune cara obat iku pahit kudu dibareng karo gedang gedang ya apa ya guyu ngene iki bagus tur ngaji sampean delok tak mesem dene humoris guyon bagus tur kita ade ngono ku nyampe napa le walau kunta faddal ghulidul qalbi la faddu min hamli oleh berjuang iku lak atimu kasar gitu ora iso nyeneng ning masyarakat la faddu min hamli omong-omongnya melayu kabeh melayu kan melayu kabeh. Kok ini ternyata dakwah akhir zaman niku angel. Ternyata dakwah di akhir zaman niku sulit. Iya betul. Maka niku tuh saya hati-hati. Kulo kali macam dengan sedoyo. Iya. Sarang-sarang moto hati. Sarang-sarang moto ibadah. Sarang-sarang moto sholat lan sak peninggalan nih. Kersa niku lo jadi dengan sedoyo. Bener-bener jadi kabula niku Gusti Allah sing berakhlakul karimah. Amin Allahumma. Iya. Terutama kewajiban itu ya dilakoni ya sholat ya dilakoni sing sae ya dijalankan dengan semaksimal mungkin mergo niku nggih wasiat dawuhe Kanjeng Nabi aja kok ditinggal ya toh Allahumma sholli ala Muhammad tapi yo cara diangen-angen awake dhewe iki yo cek akeh gladrahe yo karo bener iki lho Bu ayo padha ape mati kabeh toh heeh enek sing rencana mlungsungi ora ya kabeh badhe mati kok ngalor ngono pendem ngalor lha wis didusi karo pawah aku bar dunya bar pokoke pawah wis nyekel cidu wis bar dunya kukut dunya ki kukut wis bar prei kabeh bakal mati kabeh bakal mati cara iso antri jaluk ngono pengin mati keri apa mati dhisik Pak mati keri-keri apa mati dhisik ya rapopo wong kekarepan ya. Pengen mati cari apa di sini bu? Keri ya. Pengen mati cari ya. Nek mati cari, kui rana yang mendem. Nek mati di sini, kui jenis yang mendem. Mati cari sopo, apa mendem rana koncon ya. Pelot, ya geletak, ngambil, utak, ya. Rana yang ngubur, kui nek mati cari. Nek mati di sini, jenis yang openi. Pengen mati di sini apa cari? Cari? Eh sekarang cari ya iwa cari-cari muka-muka panjang umur sehat lan barokah Allahumma ye yeah. Ayo kalau jangan guys waktu ini di menungso di menungso ya ya nge kadang ngelakoni api ngelakoni perkara elek nih kalau jangan aja semangat patah semangat you know aja patah semangat teruslah berbuat kebaik perbaikan berbuat baik di mana mana bu nge nge kajik nabi nih lho kajik nabi ini ku wong api kajik nabi ini ku tiang saya. Sapa sih gak seneng kaji Nabi? Wong kafir kura sih kali kaji Nabi seneng kabeh. Mergo kaji Nabi ini ku akhlake sae.
uang itu lah akhlaknya api, disenengi uang. Sampai diteni, manggonengen dia, kok duwe pakerti api, disenengi uang. Tapi iling-ilingin, uang itu kok api, disenengi uang. Orang baik itu disenangi sama orang. Tapi kalau sudah melakukan perbaikan, wah iki, abot, dia akan dibenci orang. Kayak kaji Nabi gitu, yang saya, disenangi karo uang. Tapi begitu melakukan perbaikan, ngajak wong sholat, ngajak wong ibadah, ngajak wong poso, ngajak wong rukun, ngajak wong sedekah, ngajak wong maca Al-Quran. Niku melakukan perbaikan, mulailah Nabi Muhammad dakwahnya mulai dicurahi, dihantemi watu, diantemi tretong, tretong kebu, tretong untung. Nggih, napa kanjeng Nabi nesu, mboten. Kanjeng Nabi mboten nesu, kanjeng Nabi malah donga, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti, jenengan tuduhna umat kula, mergo umat kula niku mboten ngerti. Nek ngerti, ra kira kaya ngene, nggih ta? Kanjeng dungono, dungono. Ya tuduhne umat kula. Nek umat kula niku ora ngerti. Nek ngerti nggih, ora bakal kaya ngene. Ha dhewe iki wis ngerti salat kewajiban. Kewajiban ini Gusti Allah. Tapi gak dilakoni. Niku berarti urung oleh pituduhi Gusti Allah, ya ta? Nanging apa walesane Gustimu kowe lali syukure kowe ninggal salat 5 waktu kurang apa nikmate Gusti ning kowe malah milih maksiat. Wae yuk al antik tanjang maning lagune nemen nanging apa walesane Gustimu kowe lali syukure kowe ninggal salat 5 waktu kurang apa nikmati Gusti neng kowe malah milih maksiat wae. Gusti neng kowe
Salli ala Muhammad. Pun ge. Hah? Lah wis setengah songo, jam songo kurang seperempat iki, Sa. Wis. Nek yo lagu apa, Bu? Hah? Dang ngomong to, mumpung iki. Apa? Apa le? Anak saleh. Anak saleh. Ha iya, anak saleh. Anak saleh iki. Ha yo, arek-arek kocok-kocok. Lagu terakhir ya, ya nak soleh, aku lagu suan ya, ya kan ya, sederhana nama. Jadi, aku dua pen, bar maulid Nabi, anak itu pen ya, ibadahnya, solatnya, ya cula, tali, jos, jos, alamat anak, soleh iku papa. Baktani mu'min anut ing syariat kang dingin lesane halus ngendikane kapindo mulia ake ing wong tuane. Allahumma sholli ala Muhammad. Salamun alaikum.
jawab orang orang di sholawat ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyari wa taroji al-fata yaji batal sedoyo ya amin Allahumma mugi suatah kau panjenengan keikhlasan panjenengan derek murid-murid sunahipun kaji nabi termasuk murid-murid di pengajian rutin ya jadi like, setiap malam Rabu nih Pak Kalim memberi wonten pengajian rutin nih ya malam Rabu matur sholat isya iku langsung maos yasin terus pengajian nih menawi wonten wekdal longgar saran-saran sakit derek pengajian rutin gitu ya mumpung jadi nek gak ono rutinan iki bingung ngajui ning omah iki lolok apa lolok ya ora lolok Pak maksud iki nek ana kegiatan api kok sawane kok mumpung kula jenengan tasih diparingi awak sehat diparingi panjang umur saran-saran ngatah-ngatahkan amal kangge bekal benjing suwan teng kene Gusti Allah mantan mugi sedaya dipun paringi sehat barokah umur, barokah rezeki, murah rezeki, tambah soli-soleka putra-putri, mantan mukimu sholah lisani, dipun paling ini dalam barokah ibn Allah, subhanahu wa ta'ala ma'mur, ila yaumil qiyamah, amin Allahumma amin, al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanirrahim, maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatin ashabi rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin wa hamdan dzakirin Allahumma hadhihi wa fil 'amali yukafi wa mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal karimi wa 'azimi sultani ya Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil awwalin salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil akhirin salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wahid wa fil mala'in ala ila yaumiddin waj'alna min khiyari ummatihi wa ahli ta'atihi wa ahli syafa'atihi bi rahmatika ya arhamar rahimin waj'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina wa jama'atana hadha kullahum min ahli al-'ilmi wa lil khair wa lil tuqawri syafa'a wa qira'ah wa lil ibadah wa lil karamah wa lil barakah a inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik yassir lana umurana umur dini wa dunia wal akhirah wa qadi hajatina min jami'il hawajid dini wa dunia wal akhirah yassir lana
ziarah Makkah wal Madinah yusrin wa afiyatina salama innaka ala kulli syai'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wa barakatuh salam alhamdulillahi rabbil alamin al fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin para bapak sopir ibu katelah sematen gak sakit kuasa sampeyan mugi-mugi wonten manfaatipun wonten berkahipun kangge kula panjenengan sedaya nggih mugi matur nuwun sedaya mawon sedekah panjenengan mugi-mugi dipun tampil lan diparingi barokahipun Allah subhanahu wa ta'ala para bapak para sedherek matur nuwun sedaya panitia Mbah Haji, keturunan sedaya sak keluarga Abu Tawayah mugi-mugi pikantuk barokahipun Maulid Nabi. Amin Allahumma. Saking kawula kirang sawu ngapunten kawula akhiri wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh.